Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, la hawla wa la quwata illa billah. Allahumma salli ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, masyayikh, asatid, sesepuh, pinasepuh ingkang tansah kawulaun mulyaken. Wabil khusus dumateng sohibul hajah bakdiran soho ibu soho kemanten kakalih Mas Oka kalian Mbak Eka ingkang berbahagia. Alhamdulillah, puji syukur kita aturaken dateng ngersanipun Allah ingkang tansah paring kenikmatan soho kerohmatan dateng kulolan panjenengan sehingga wonten siang niki senaoso hawa panas ingeten. Alhamdulillah kula panjenengan saged nderekaken amakyuk bagya nderekaken temu manten kekalih niki kemanteni saking senenge ya guyu-guyu omong-omongan alhamdulillah durung kok bengi. Kita saged nderekaken kanthi kahanan sehat walafiat. Shalawat wa salam mugi tetep konjuk dateng junjungan kula panjenengan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama kulo atas nama Cak Salim soho Mbak Ruk ngaturaken Ananda Oka dateng panjenengan Pak Diran senaoso akdun nikah sampun dipun laksanakaken. Akdun nikah niku pun saling pasrah lho saking tata krama wong Jawa sik dipasrahno maneh mbok bilih tata cara lan tata krama tulangan kalian pakuwon yai pakuwon iki tulangan kali pakuwon mriki mbok bilih wonten bedane panjenengan imutaken okan iki supados saged nyesuaiaken kali budaya lan kebiasaan ingkang wonten dusun pakuwon mriki. Ingkang nomor kali matur sembahnun sanget atas penghormatan Pak Diran datang pengiring saking tulangan rene gak nggawa apa-apa nggawa okatok dadak suguhane kaya ngene muga-muga penghormatan panjenengan datang pengiring saking tulangan iki estu-estu dipun ridani Allah lan dipun catet sebagai amalan panjenengan kang soleh. Ingkang nomor tiga Mbak Eka, sampean saiki wis dadi bojone Mas Oka. Ngoten Mbak Eka. Semerap nggih kewajibane wedok. Alhamdulillah. Ya. Nun? Hah? Luh masyaallah. Azan ya. Ngapunten nggih. Break sebentar enten azan. Dan pun Mas Eka, Mas Oka, keliru Mas Eka. Saman saiki wis dadi kepala rumah tangga. Tak petil no titik Mas Oka ya. Jare Gusti Allah ngoni Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nek nggone tafsir Karimur Rahman wa Kalamul Mannan niku ar-rijal min rajulin. Rijal niku dijokok teko lafat rajul maknane wong lanang. Qawamuna iku mingko masaking lafat koma asluhu qawama asline qawama endi-endine ana fiil madhi ditambahi tasdid nek gone ain fiil qawama dadi qawama yuqawimu ngrubah fiil lazim dadi fiil mutaaddi. Nek qawama niku ngadeg lho kaya aku ngene Mas Eka ngadeg lan nek qawama yuqawimu ngedekno lho ngono Mas Eka ngerti aku ah wis sok ngadeg Kak hebat manten anyar. An-nisa min niswatin lah. Nisa niku dijogok teko lafat niswa maknane wong wedok. Iktida'un nas makna dibalik lafat ni ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bukan berarti wong lanang iku kudu ndukure wong wedok. Gagahe wong wedok mati dijendul iku hake wong lanang. Gak ngono Mas Eka. Maksudnya
tugas utama wong lanang iku jejekno benerno lakune wong wedok. Ngerti ya, Kak? Lho ngono lho. Tapi ojo ngipi, Kak, iso benerno jejekno lakune wong wedok nek wong lanang gak jejek dhisik. Makane ana Quran iku ngene, itu surat At-Tahrim iku ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum naro. He wong sing iman, ku jogon anfusakum awakmu dhewe dhisik. He para suami, jaga lakumu dhisik baru wa ahlikum. Ai tegese nek ngene jalalen min azwajikum wa auladikum, bojomu anak-anakmu naron saking laku sing iso nyeret nang neraka. Lho jaga niki awake dhisik. Mene-mene ka nek wis diparingi keturunan iku mangono azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Le apa ya? Ana apa azan ngono se ya? Ya iya nek azan iku ya nang langgar ya, nang langgar. Ibu mang nanti wis budaya nggoroku. Lah sampean lho wayah iki tunggu-tunggu tunggu omah. Gak iso kang ngono iku. Ya kudu wong lanang dhisik ngekeki conto. Pengerti ya, Kak? Lah. Mas Mbak Oka. Mbak Eka. Kelira-kelira ora padha kae ya apa? Sampeyan wis dadi tanggung jawab lan kewajibane Mas Oka. Ayyuma imro'atin endi-endi ana wong lak wong wadon istaqtara cuma kharajat ala qaumin fahuwa zaniyatun. Sampeyan wis duwe kewajiban dadak gawe parfum wangi-wangi liwat nggone ngarepe pesemone wong akeh. Tujuane apa? Cek tertarik parfume gak oleh izine sing lanang. Ngoni wong wedok zina, Mas Mbak Oka. Ngerti ya, Mbak Eka? Ya kini O ambek E weh. O E. Loh tingkat ngono kudu dijogo. Apa mana sing luwe gede. Maaf, maaf. Paham Mbak ya? Dituli wong tua iku sing nganut. Masya Allah. Ngono carane Gusti Allah dedek lan bimbing kula sampean liwat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah muga-muga mawon yai mangke tulung panjenengan dongaaken supaya kematen kekalih niki dadi keluarga sing rukun, adem, ayem, tentrem. Wis gak ono tujuan pokok rumah tangga kejaba rumah tangga sing rukun, adem, ayem, tentrem. Nek wis rukun, adem, ayem, tentrem sing diarani sakinah mawaddah warahmah gak diceluk teko-teko dhewe. Nek keluargamu sakinah mawaddah warahmah, insyaallah keturunanmu dikek keturunan sing soleh lan salihah. Ngono kah ngerti ya? Mbok E mbok O gak ngerti wis pokoke kahune. Wong O ambek E tok aku. Lah, muga-muga mawon kita dongaaken liwat bendungane Pak Yai mangke keluarga Mas Oka kali Mbak Eka niki dados keluarga ingkang rukun, adem, ayem, tentrem sehingga tercipta keluarga ingkang mawaddah sakinah mawaddah warohmah. Mekaten saking kula mbok bilih wonten kirang langkung nyuwun pangapunten ingkang kathah billahi taufik wal hidayah wa birridha wal inayah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes tatak lan tutup gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kula aturaken dumateng panjenipun Bapak Khalil yang sampun kepareng hamba serahkan ingkang putra minangka sesulis saking keluarga gung Bapak Nur Salim. Mas Oka wis dipasrahne kira-kira ditampa apa ora ing wis entuk bocoran ta durung positif nggih positif lho ya sing ditakoni kene sing kono. Budhe ngene kuwi nggih. Nggih, ngen tak jahi foto. Masoka digandeng tangane tak terus acarane. Ngene lho. Lak wis sah ta? Digandeng. Ora sampean gandeng ora tak terusno. Ngene lho. Nah, gak oleh kiyuk-kiyuk ya. Wong dia diomongi gak oleh malah cukur rukuk. Tak terus nih pokoknya syaratnya digoceli terus nge. Siap nge. Deal nge. Nanti culno acaranya udah tak terus no. Siap. Dungkap titilaksono candaipun. Oh sih digoceli.
Seneng to Mas Oka? Seneng to? Mbak Eka nggih seneng. Jane nek wong kok menik-menik kaya ngono to. Bejane Mas Oka tenan. Kok milih busana Jawa iki enek apa? Ya, nek rahasia apa? Priwete ya nganggo busana Jawa. Berarti wong Jawa tenan. Saged basa karo Bapak Ibu? Bendina basa? Basa Mas ya. Terus kok Mbak Eka ya ngono iso basa to? Belajar basa nang gone Mas Oka. Mergo sampean mari kita dadi bapak karo ibu, ya. Engko anake ben niru iso basa. Nek ora iso wis engko ora apa-apa aja sungkan-sungkan WA aku. Engko ya ayo tak ulangi sak isa-isaku ngene ya. Mergo saiki hati-hati lho Mas. Akeh bocah wani karo wong tuane. Ten berita-berita niko. Ono anak mateni bapak ibuke. Ayo. Perkarane sepele, njaluk sepeda motor. Ya terus enek murid ngamplengi gurune. Tur gurune ya cek digawa nang polisi iki lho. Nggih to? Engko nek anak iso basa kula yakin mboten wani karo bapak ibuke. Siap nggih? Generasi sing tenanan, duwe budaya sopan santune digawa. Nah, tak terus nih. Kaoleh cukur ukuk. Nunggap titi laksana candhaipun. Nggih atur panampi sesulih saking keluarga Gung Bapak Giran. Keparang hanampi pasrahipun saking keluarga temanten kagung. Ingat dipun sulih serani panjenipun Bapak Maulana Suhada. Wekdal kula aturaken sawetawipun sumangga.